Ya. Ya. Mbak. Yo sama Denny Ken Salindri. Sekali lagi tepuk tangan untuk masyarakat Tulungagung. Luar biasa. Ya. Pak, maju sini dong. Opo koyo ngene rasane wong rambi istimewa.
Rama iki ben kene iki recot pentung lho. Angel, Pak. Sudah kita Ayah minta pancen angel. Angel iki wis ning kene karo aku, Dik. Ayo, ayo, Nduk. Ayah minta ku marah. Mboten Rama. Tembangnya apa? Tembangnya apa, Mas? Hei. Tembangnya apa iki? monggo enten pamuritan apa? Sembarang ya. Sakarepmu. Heeh. Sakarepmu nggih, Pak. Nggih. Lagune sakarepmu nggih. Ora apa-apa, Nduk. Pundlu pandawamu marang aku. Apa kuwi? Sakarepmu to? Mana to lagu? Sakarepmu. Nggih to? Kan. Apa? Maksudnya sakarepmu ki ya mikira dhewe ora dudu sing ngundlap-undlup kuwi. Apa, Mbak? Sampeyan kok tak kei lagu reno-reno ra iso. Iso. Enggak. Kan. Kowe nang tengah to kan? Tak totone. Nduk. Bro, lagu undlap-undlup. Ora iso. Sudah. Anu wae, Pak. Apa ya? Ayang. Bintang-bintang. Asik. Kuwi Oke. di atas Asik. laut. Yoki, Nduk. Tapi kuwi iso dikotak-kotak ra, Pak? Kota-kota iso. Ya. Ayo. Oh, Apa lagune kita- Mas anu Dul Sumbang kuwi. Duduk. Apa kita kasih Mas Dul Sumbang. gerigis Oh, iya, gerigis iya, ya? iya, oke. Gerigis. Bintang-bintang karo gerigis. Coba nada D. Lek grige sinden-sinden mburi ya kudu siap lo. Iyalah. Pas saya. Apa kae? Mbok, Waspaya Pertamina ngesokne awakmu terus ngebong kowe iki. Pas saya apa? Mbok. Jel. Gerigis aduh Yo. hujan gerigis saya suwe anteng kluduke. Mengko request bahas bagian anu kok kotak-kotak ya Mas ya. Oke. Romo dari izin ngapunten niki sindene jenengan kula setel mboten kalem nggih Romo nggih. Los. Pokoke niatku iki nyawang mburi kok. Tidak. Sindene tak minta aku wis jelas percaya lek iki. Ya, mangga.
manis, kurang manis. Iya, luar biasa. Nduk niki kan kono